Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pirang tahun lho? Lebih setahun. Lebih setahun. Aku sing dirasakno ya apa? Ini kita ketemu jernih ketemu nyelumu itu ketemu katanya buan. Uang asa. Jadi merana lupa ya bener ya. Radang selaput otak. Ngerti radang selaput otak. Anak jangan buka amit. Jangan buka. Sini. Radang selaput otak niku ngeten, Mbak. Peredaran darah sing mandek teng mriki. Wis teng mriki nggih mandek teng mriki. Mandeke niku wonten kalih. Wonten 3 nek dibahas gaib ya. Jadi aku wis ora bahas gaib jane. Nah, iku mandek krana gula sing nyumbat ning kene iso. Krana kolesterol sing nyumbat iso. Mulane akhirnya oksigen otak kurang, Pak. Akhirnya panas. Bismillahirrahmanirrahim. Namanya sinten? Amir. Amir, Pak Amir. Bojone sinten namanya? Romelah. Dan penyumbatan ngeten iki sing diarani kedokteran saraf, Pak. Jadi tegange saraf niku wonten 4 5. Nah, iso 5 sepapat. Sing tak bahas sing nyata wae nek kedokteran wis padha ngerti ya krana edaran darah sing meninggi. Tapi sing biasane darah iku mau saged meninggi diambek masih boten Sane napa, Pak? Saking permasalahan rumah tangga utawa permasalahan panjenengan sing dipikir sing boten enten solusi, malah darah itu iso tinggi dhewe. Terus darah itu mau iso rendah, Pak. Boten saged meninggi. Masih ditambahi darah kurang kantong pancet rendah. Sing ora ro jirene di zaman Madura ya. Sing orang rumah tak ngerti, wah nu beda jenah, darahnya disesep jin, padahal enggak. Atih ria, mong frustasi putus asa, darah ria turun drastis, melempeh tidak ada semangat. Walaupun ditambahi darah berapa kantong, darah tidak akan bisa tinggi. Mulane adanya nasihat Al-Qur'an. Mulane hadis kowe lek nambani wong, lek nyambangi wong lara, aja diucapno sing garakno don pikir done ati. Kongkon ngucapno sing apik-apik, semangat iku mau iso gedhekno ati. Lek atine ana semangat saiki permasalahan selesai, darah enak. Aku niku madana dari permasalahan iku dari kencengnya pikir iso diarani sarape tegang. Terus nomor 3 ana iku mau sing diarani coba montra, pokal-pokalan, racian, lindrian, sing garakno manungsa iku panas pikire. Muasi saiki tak cocok. Ngamuk muasi tak cocok ngamuk. Lah iku sing diarani kena coba montra. Dadi muasi apa ae gak cocok. Ngamuk tok sing ngono. Bener sing diarani atine wis kena lebonan setan. Ngono. Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Jadi Qur'an iku mau sebagai obat lan rahmat mudune Qur'an. Bagi wong-wong sing percaya, sing iman sing percaya. Sing gak iman yo gak percaya. Iman artinya percaya. Sing gak percaya yo dudu obat. Muni tenan dongengan. Malah iso ayem tentrem atine. Lek wis atine iki ayem tentrem,
engko nyawang anak yo adem. Mula ngamuk iku mau ana sebabe. Setan mlebu lewat kuping iku yo ana sebabe. Sebabe kadang nyawang bojo gak bener. Kadang sing akeh nyawang apa? Anak. Kadang nyawang apa? Dulur. Nyawang apa? Tangga. Mula ning kono ning Quran paling cedhak iya. Surat Al-Mumtahanah niku nerangno. Ya Muhammad, berhati-hatilah terhadap anak-anakmu dan istri. Sebagian ada yang jadi musuh. Nah, di situ mulanya musuh dalam hati ya rumah tanggamu dhewe. Mulanya para nabi-nabi musuh ya teko dalam. Aja susu marani liyane. Nah iki lek wis tak ode. Iki engko adem terus sarape adem engko oksigene yo lagi mulai keringetan apa? Mau keringetan apa bukan? Mboten, saya keringetan. Ngerti sampean? Keringetan niku dadi darah sing beku, tak usap ngene iki mencair dadi pori-pori mbuka. Jadi pori-pori ono pori-pori. Nek sampean ora ngerti, lah anak-anake ngerti. Rono sekolahan kabeh ku ono biologi. Jadi masih SMP, mbok SMA-ne ono enggak? Yang biologi, ha? Enggak sekolah. Buka sekolah, mondok. Memang kerja sakit loh. Oh. Maksudnya itu SMP enggak? Iya. Nah, iya nih SMP wis ono biologi. Ada biologi itu pelajaran nih tentang perkenalan seanggota jasad. Tuh, ada kulit ari, kulit jongot, ada sampai neng anu, nah itu. Syukur alhamdulillah mboten gadah apa sudon nang niku. Nah, iya syukur. Nah, jadi nek ngono. Nah, saniki coba niki rasakaken niki. Wonten panasnya napa mboten teng otake? Mulai walaupun mboten wonten boleh mau itu wae saya ngeten. Mboten panas blas. Nggih, mboten. Saking griya mboten. Nggih, mboten. Nah, ya wis. Supaya nurut saya. Ya pas memorot kejinan. Jine anu watene rene ngale. Lah ana. Lah iku Mas anu niki waktune nanti si kulo niki 190 mboten nopo-nopo kulo nggih. Darah 190. Nggih. Pernah. Olah no iku. Nggih tapi duwe anu duwe dokter mboten karena niku. Heeh. Dokter anu bejo. Heeh. Untuk masalah anu apa darah tinggi, untuk masalah darah rendah. Ngeten ten kulo. Ya.